pancen aku golek kowe. Ana wigati apa piye? Wes kono lek. Ya wes. Kok gitu sih? Mau lho aku ikamennya sular Bali lho gondeli. Mansamu iki tangga piye? Oh ya ngono. Enak ana wes telepon ya. Ya wis dulu dhewe kok. Ora aja kuwatir. Muneng. Ana apa? Pancen aku golek kowe. Ana wigati. Wigati ini keping sapejaku. Ngono. Rikala aku manis ana ing kali batas. Okeng para siswa iki padha ngasuh kaweruh. Nimpuh kowe pangerten. Kono tambah beda hatiku. Diulang-ulang lewat kubur kersane kok ora kaya-kaya. Kabeh kadung sok kahanan. Apa kaya ora krasa? Saben-saben aku ana ing
Melayumu seperti Bejanyono. Kakang tujuannya aku ketemu sampeyan. Lah yen to ora alah cilaka. Ono. Ing sendang iki mau ora ketemu kelawan Kakang Swedo. Swedo. Ing kono Kakang Swedo ngandhakake ento Tresna kelawan aku. Aku wis kandha yen tak ora tresna kelawan dheweke. Dheweke nesu malah aku ora saiki mbujung meksa kelawan aku. Kaya ngono to. Apa iso mbujung? Yo Kakang. Jebul kowe kok ora mawas. Kudune kowe iki weruh. Lan ngerti. Lan yen Retna Kemuning iki calon bojo. Nanging yo gene, Swedo, kok kowe wani nembung saya selar prawoso karo Retna Kemuning. Jane kowe iki duwe pikir ora? Lho, kowe maido karo aku mergo kowe ana sambungane kawan Kemuning. Bener. Padha-padha wiridan ana ing Kali Gantas. Iya. Pancen aku meri karo kowe. Meri. Saben dina kegandeng kanca kelawan Retna Kemuning. Nyang sendang wong loro. Heeh. Nang pekedalan bawang loro. Nang sabrang cedhak karo Kemuning ngaduh saka pengarepan. Ora bedane aku kaya kowe. Isih jangkep kanca giyaku. Saben ngerti wong wadon ayu aku bangsa tresna. Mula ora tak selaki
Blak utang ora tak tingali-ali. Aku tresno rorok muning. Tresno ya tresno. Jebul kok cumbluk yo dalan. Cumbluk. Yen tak sawang kowe iki gagah pitekso. Rupamu yo bagus. Umpama kowe ditampik tresnamu karo kemuning lho. Kowe iki wong lanang kok kaya kowe. Kudune nek iso golek sing dhuwure utawa ayune ngumpuli karo kemuning. Ora yo bisa to. Kowe iso ngandani ngono mergo kowe dadi kaya aku. Piye? Rasane wong lanang yang seneng karo bocah wadon ora kelakon. Ngono apa aku urip? Ngono. Mula aku jaluk durung rasa resmi kelawan. Arep rok kuning tak jaluk. Wisake gonmu rasa tresno kelawan rok kuning. Swedro. Aku gelem pisah karo rok kuning. Yen aku wis nunduk ning papan iki piye? Dadi sumpah atimu lamun to kowe pisah kelawan rok kuning. Kowe bisa gebluduk seram. Blak. Ayo. Bilanono kuning. Foto-foto panduan sekali ke atas. Kowe aku sekali pati. Tak setia paman. Oh, Spiro. Ngenani kilo ragam. Yo. Spiro. Sauker kali gratis isor suwito. Ora kelakon